keneng opo sifatmu saiki wis beda. Kowe ninggalke aku mantenge wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Kia ayu sesek ning jero dodo pancen lara aki arep kepiye maneh kowe ora duwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusan rasa tresnamu. Apa iki saknane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku mas rupakno tangisku becike kowe lunga saka uripku. Pahari basan ngrangge lintang ing angkasa kowe tego gawe loro marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuwaku sepurane yen gawe loro atimu. Apa sifatmu saiki wis beda. Kowe ninggalke aku mantenke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sesek nang jero dodo pancen lara ati arep kepiye maneh kowe ora duwe aja sela batinmu. Wis aja nangis marang kahananku sing wis yo wis kemas pupusan rasa tresnamu. Apa iki saktenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kang mas ngrungokno tangisku becike aku bilang soko urepku. Apa iki saktenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku. Paribasan ngranggeh lintang ing angkasa kowe tega gawe loro marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuwaku sepurane yen gawe loro atimu. Sepurane yen gawe loro atimu.
Sutrisno Budoyo kagung dalam putri ingkang tansah satu dan kinurmatan saderengipun kita sedaya kondur saking ngarsa panjenengan ingkang angka setunggal ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan katur kagem Bapak Siswoyo Ibu Winarti sak keluarga ingkang midalem wontenipun Dusun Bali Rejo Desa Rawuh Harjo Kecamatan Prambon Nganjuk Ganti Margio merawakan dening por kadang putro manggolo putro anggenipun rawuh ing wedal sonten punika punika kanthi dipun wontenaken wilujengan utawi saged winastan dening tasakuran utawi kondangan minangka rasa puji syukur wontenipun ngarsaning Gusti ingkang Maha Agung ingkang angka setunggal saking panjenenganipun Bapak Siswoyo Ibu Winati sak keluarga anggenipun ngitanaken Kang Putra Ananda Revan Adit Febriano ugi minangka rasa puji syukur saking keluarga besar Manggala Putra ingkang dipun pandegani dening panjenenganipun pepunden kita Bapak Nyamianto anggenipun pentas awit injing ngantos wonten punika kanthi pinanggih rahayu wilujeng kalis ler ing sambikala tinebihna saking sedaya rubeda. Mbok bilih wonten kalepatan utawi kekirangan saya dipun sengaja utawi mboten dipun sengaja atas nami keluarga besar Manggala Putra ngaturaken agunging samudra sih pangaksami nyuwun pangapunten ingkang tanpa kepindhan. Jordan Pro Audio matur nuwun. Pol Janmik obat sakit kepala matur nuwun sanget.
saking Manggala Putra namung saged ngaturaken sugeng sonten sugeng pinarak kanthi sekeca sugeng amirsani ngantos paripurnaning pagelaran. Nuhun. Nuhun. Thank you.